Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrati Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baiti al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Salam jasati wa ruhi hati semua para kekasih-kekasihnya Allah yang zahir maupun yang batin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Wanwajati waruh semua para guru-guru saya yang zahir maupun yang batin, zahiran wa batinan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'a annahu sertane setengah kelawan qad ya bata iku teman-teman tetep fil akli ing dalam akal, wanaquli lan dalilena akal annahu apa sak temen Allah isa kamisli iku ora ana iku ngumpamane Allah syai'un apa suwiji-wiji apa suwiji-wiji wakama mongko kaya olehe anna dzatuhu sak temene dzate Allah la tusyabihu iku ora nyerupani bi dzatuhu yusabihu dzata syai'in apa dzate ing dzate suci-suci syai'in saking minal makhlukati iku pira-pira makhluk. Jadi jangan disamakan ya sahabat-sahabatku semua, zatnya Allah itu sampean arani koyok zate makhluk ya, tidak boleh, sangat tidak boleh, karena Allah itu tunggal ya satu, enek sing ngarani satu tapi banyak tapi satu, tapi enggak oleh ade arani Allah iku koyok makhluk, jadi ini tidak sama. Allahi maha suci, Allahi maha tunggal, Allahi maha benar.
kadzalika hale kaya mengkono la tusyabihu ma yunsabu utawi perkara kang ilahi nisbatake apa makhluk ilahi maring Allah subhanahu wa ta'ala. Ya sabihu iku ora nyerupani apa makhluk syai'an iku perkara kang tetep mimma yunsabu setengah saking barang kang den wisaake ilahi apa maring makhluk. Berarti wong mau termasuk wong kang akal kelindih karo salah hifdone kot hal wis dadi ketetepane akalan dawe nakal bilih sak temene ora ana siji sak perkara iku ngumpamani Allah lan kaya dene keterangane kang katutur ngarep yen dadi Allah Ta'ala iku ora nyerupani dadi siji perkara saking makhluk kabeh. Semono uga ora patut dibasakake golongane wudu mateng Allah sifat-sifat kang den basakake maring makhluk kabeh. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mriki niatipun ngaji nggih. Niatipun ngaji, belajar ngaji bareng. Muga-muga pikantuk ilmune Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga pikantuk ilmu manfaat barokah. Hal yudafu ana toh bisa den sandingake yudafu ilallahu dumanting Allah subhanahu wa ta'ala ya dani apa tangane loro au ainun utawa mripate au najbun dalika utawa sepadane mengkono-mengkono madkur koto waroda teman-teman tumeka fil kitab ing dalam kitab Quran al-azizi kang mulya idhafatu ing nyentikake tangan ilallah tumateng Allah subhanahu wa ta'ala fil qaulihi ing dalem dure jalla sa'nuhu Allah maha agung apa tingkahe Allah yadullahu utawi tangane Allah fauqa iku tetep ana ing aidihim durunge pira-pira tangan wal yadaini makhluk lan tangan loro. Fil qauli ing dalem dawe Allah wa ma manaka utawi apa suci-suci iku lang apa ma antas juda iku sira maring nyento sujud sapa sira lima khalaq tu maring perkara agawe ing sun kelawan tangan biyadaya ingsun kelawan tangan loro ingsun wal ayuni lan lafat ayun fil qauli ing dalem dawe Allah subhanahu wasbir li hukmi lan nyebatake sira maring ketetepane fakirah rabbika fa innaka ira karena sak temene sira bi ayunina iku tetep ing dalam pira-pira mripate ingsun illa angin annahu sak temene kelawala ya juzu iku ora wenang ayudha apa nyentoten sendekake ilahi maring Allah ila ma adhafa
angin apa barang adzaba ing nyedakake kang ila nafsika kang nyedakake apa saking marang zati Allah fi kitabihi ing dalam kitab Allah munazzalihi kitab kang den turunake audhafahu utawi nyentikake ing maring Allah ilaihi ing maring Allah nabihu rasulu sapa nabiullah kang den utus. Alhamdulillahirabbil alamin. Muga-muga sedetik ngaji niki saged bermanfaat bagi kula panjenengan. Dene enten kelintu-kelintunipun kula nyuwun agunge pangapunten. Niatipun kula teng mriki bareng-bareng nggih sareng-sareng belajar. Kula diniati muga-muga kula panjenengan dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta